Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Umumnya bareng aku Barokah. Kan kanca-kanca BPS. Sugeng siang para sedulurku sing ana nang Kulon Progo, Bantul, Gunung Kidul, Sleman lan Yogyakarta. Aku nang kene bareng kanca-kancaku Willy Cepek. Nggih, kali kula Willy Cepek lan juga wonten Mas Ayub. Nggih, kula Ayub Raiful. Wis rasa kesuwen dulur-dulur kabeh langsung wae aku arep cicip-cicip panganan tradisional khas Kulon Progo. Langsung wae iki cicip-cicip growol. Iki growol iki sebenarnya nang ngendi iki wae? Growol ya. Growol. Iki rasane jos. Iki sijene piro Mas regane Mas? Paling ora iki 5000 Mas. Murah banget iki nang ora kenganyep. Enak. Mahal banget ora ono ngaten. Tak langsung cicip ya iki. Yo, langsung wae yo. Ora oke Mas nek beri cicip-cicip. Oh, nah, aku ya kaya separuh ngicipi Mas.
tanya dulu dong mateng. Aku udah nih bro, lampir buat kawang ini. Tepatnya kali ratus detik kawang. Aku apa nih? Ini ikat bis, ini bakung. Yo, langsung lanjut. Anjing lu apa? Woi, isi orang ini. Ini loro ya? Ini sih, lagi. Ini jenengnya Piwol kacang. Aku lo kacang ini. Yap. Nah ini mau Piwol mawur. Tadi ya, foto-foto sekolah lagi. Kacang telo. Ning kacang iki. Soro berbeku barang sesuk timun iki. Iki gue. Ah, mesti piye aku? Rasane nek kok ngene iki ning dicampuri kacang begini. Mantap. Wah. Ya mek podo iki ning ngadake lho. Dicampuri kacang iki. Kacang goang-goang. Nambut bae keras-keras iki. Lingkaru asupan tambatan nek wong nom ya, nek wong nom cocok sing mangan iki. Nek wong tuwa ya sing iki ae. Mbok ta awet iki. Ora atap. Langsung lanjut. Sopo? Iki apa? Iki lu masih gedhe. Mirip tanggoku sing gawe mong. Lah, tak rasane mangan kok kan dhewe. Iki nek pasar bebi to Mas. Iki sak bener iki 5000 dadi sik tok 5. Lah sarang barang. Saking murahe tanpa bahan pengawet. Pokoke menyehatkan. Wes jujur wis kuliner apa wae ono iku. Iki yo yo mulai kaya gowel mana kok. Ewe, kuwi enak dene ewe. Mantep. Wah, iki lek yo kene ning bagi pas nang ya gulane gula. Cocok aku. Ora larani untuk aku tuh di lorong ini mah ini dan cocok orang menjauh sangat orang bilang lorong untuk apa sih lagi kafe gue sing kok kalian kok seneng jadi di gue anu komen neng bisa mantap gue nah aku yang paling seneng jadi gue ini terus ya lupa paling seneng gue jadi ini retro retro gue mas ayo paling seneng kilo, kilo, kalau kerapuan kambing ini, kilo mas kong, kilo, mantap nanti tak kering, biola. Ada. Nah, aku sih paling tak seneng bakmi pentil, soalnya aku rata seneng sih lagi-lagi, aku seneng sih kulit-kulit, mantap. Satu aku, ada. Aku yang dulu nih, aku mulai jalan. Lanjut. Wes, cukup semuanya bayar, cek-cek panganan tradisional. Ini langsung gak ini gaya parian seko panan-panan ini jajal paling kok seneng mas ayo bawa gaya parian yo kulit nanti ranya nyambung mbak jajal iya mbak gue sih dulu pancen di kipul kok mulai pasar aja lali di kipul mantap mantap ya rotok nyambung iya rotok lu nih mas Billy mau seneng gedok karo Melayu gak boleh gedok ayo lo aduh bisa semuanya gue mas aku jajah lagi sekolah bakmi pentil ya mangan dok karo bakmi pentil gak boleh pancen centil waduh is gak boleh kilanang ya is cukup semuanya baik ojo lali like comment share subscribe channel BPS BPSDM BPS pancen Okay.